Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Ushulul Fiqhi menggunakan kitab Al-Wajiz yang disusun oleh Fadilatul Syekh Al-Profesor Ad-Doktor Wahbah Az-Zuhaili Asy-Syami. Kita lanjutkan, kita sudah halaman 35. Ad-Dalilus Tsani As-Sunnatus Syarifah. Jadi dalil yang pertama adalah Al-Qur'anul Karim, dalil yang kedua dalam menggali hukum-hukum Islam itu menggunakan hadis atau sunnah Rasul yang mulia, sunnatus syarifah. Karena seperti kemarin kita sudah pelajari, kandungan Al-Quran banyak yang bersifat perintah-perintah maupun larangan-larangan, petunjuk-petunjuk yang kadang-kadang bersifat global, perlu bayan, penjelasan. Sunnah inilah di antara tugas pokoknya yang paling penting ya, adalah untuk memberikan bayan, penjelasan dari apa yang ada di Al-Quranul Karim. Tanpa al-bayan banyak yang tidak bisa dilaksanakan. Maka ketika saya ada di Pakistan, India, itu ada aliran nyeleneh, aliran yang namanya aliran ingkari sunnah, aliran mengingkari sunnah. Mereka hanya mau menggunakan Al-Quran saja. Aliran itu kayaknya api-api. Itu sebetulnya menghancurkan Islam. Ya, apa bisa orang melaksanakan sholat tanpa sunnah, tanpa hadis? Wong Al-Quran hanya wa aqimus sholat, dirikanlah sholat. Dan dirikannya kayak ngapa caranya? Berapa rakaat? Ya kita tidak tahu, perlu al-bayan, penjelasan, yaitu dari as-sunnah itu. Menghapus as-sunnah sama halnya menghapus ajaran Islam itu sendiri. Apa bisa kita puasa? Apa bisa kita zakat? Apa bisa kita haji tanpa sunnah? Gimana mau zakat? Al-Quran hanya wa'atuz zakat. Berapa persen yang harus dikeluarkan? Tidak ada. Dalam Al-Quran masih global sifatnya. Ta'rifuha, bismillahirrahmanirrahim. Sekarang definisi daripada as-sunnatus syarifah. Dan wa'uhalan macam-macamnya as-sunnatus syarifah. Aqsamuha, iya bagian-bagiannya as-sunnah. Min haitsu sanadu, sang sekiranya utai sanad iku maujud. Al-qat'iyyu wal-dhanniyu, yang bersifat hadis yang qat'i dan yang dhanni. Minha sang sunnah syarifahmu. Manzilatuha, derajatnya sunnah. Binisbah lan dinisbatke ilal Qur'an. Hujjiyatuha, menjadi hujjahnya as-sunnah. Ara'ul ulama, pendapat-pendapat ulama. Bi khabaril ahadi wal mursal, yang dalam hadis-hadis yang ahad yang tidak mutawatir dan hadis mursal. Af'alun nabi, tindakan-tindakan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang dimulai dari ta'rifus sunnah wa anwa'uha, definisi sunnah dan macam-macamnya. As-sunnatu utai sunnah fil lughah, dalam bahasa iku as-sirah, tindak lampah. Wa tariqatul mu'tadatu, lan jalur yang biasa dilalui. Wa indal usuliyin, lan munggu ulama usul, iya ya as-sunnah iku kullu ma, setiap sesuatu, saudara kang muncul apa ma anir rasul, sang rasul sallallahu alaihi wasallam, min qaulin, sang ucapan, au fi'lin, atau tindakan, au takririn, atau penetapan.
Wa hadza utawi iki wau definisi sunnah indal usuliyun indal usuliyin mau iku yursidu apa petunjuk apa hadza apa petunjuk ila anna sunnata marang satune hadis iku salah satu anwa ana telung macem. Al awwalu tes yang pertama iku as-sunnatul qauliyatu, sunnah qauliyah. Sunnah yang bangsa ucapan. Wa ya utai as-sunnatul qauliyah iku al-ahadisu. Pira-pira hadis allati qala kang ngendikake ha ing allati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mukhtalafil aghradi ing dalem aneka ragam tujuan wal munasabat lan beberapa kesempatan. Misla qaulihi hale sebabane pengendikane Nabi innamal a'malu binniyat. Nah, penafsirannya Asy-Syafi'i ai innama sihhatuha. Innamal a'malu ditafsiri dengan ai innama sihhatuha. Angin pesne utai absahnya pira-pira amal binniyati ai manutatun binniyat. Tegese digantung ke kelawan niat-niate. Wa qauli lan pengendikan Nabi la dororo ora ana perkara sing bahayani iku mujud kanggo diri sendiri. Jadi dalam Islam tidak boleh ada tindakan yang membahayakan diri sendiri. Wala birara lan ora ana perkara sing membahayakan orang lain. Jangan membahayakan diri sendiri. Jangan membahayakan orang lain. Wa qawlihi lan pengendikan Nabi. Kira ucapan-ucapan kabeh dewi innamal amal binniyat tak teruse. Bisa imati iku ing dalem ternak sing dipangon itu ora dikandang, dalam arti ora dikandang terus-menerus. Jadi dipangon bisa mencari makanan di luar. Merumput sehingga tidak perlu biaya apa jenenge tukang apa tuku rumpute. Anak di kandang tok orang metu kan pakai biaya besar, harus membeli rumput-rumputannya. Ya bisa ingat di zakat, yang di zakat itu yang tadi yang merumput itu. Wa qauli lan pengendikan Nabi bisa ngendikan meneh. Malah disebut sunnah qauliyah. La wasiyata ora ana wasiat itu sah warisin kanggo waris. Jadi wasiat itu untuk orang lain. Nak waris kok dikei wasiat ya engko terus untuk double. Untuk wasiat untuk waris. Lah engko sing liyane menjadi tidak mendapat bagian yang pantas karena kesedot untuk wasiatnya. Nah, wasiat itu bukan kepada waris. Wajib dalam jawabi sepanjang Nabi. Ani tawaddu'i saking gawe wudu. Bima il bahri kelan banyu segara. Wudu nang banyu segara sing asin pol kuwi. Wa tahuru ma'uhu. Al-khillu maitatuhu. Wa al-bahr ma'ul bahr mo. Iku at-tahuru. Iku al barang tahuru. Suci ternucekake apa ma'uhu banyune al. Al-khillu tur kang halal apa maitatuhu bangkene al. Air segara iku suci ternucekke. Nggih. Mbok saring ngopi terus ngombe ya kena suci soalnya. Terus kemudian air segara mbok mandi janabah, mbok wudu ya kena. Ngilangi najis celok ya kena. Yang ini cuci pakaian ya kena. Nah, sekarang ini teknologi Jepang hebatnya. Damel apa? penyulingan air laut di dekat Madinah sana. Ya dekat banget, masih sekitar 200 kilo.
Iku ana penggulingan air laut. Tipone iki sing dialirke ke Madinah itu tipe sing mbuh pirang in kuwi. Mbuh 20 in mbuh pira tipane. Kanggo mencukupi kebutuhan penduduk satu kota. Itu sedot ke sang laut terus disaring sik di mbuh piye carane teknologi Jepang terus dikirim ke Madinah. Sehingga Madinah itu akhirnya bercukup-cukupan. Cara PDAM berkecukupan mengambil dari air laut. Bismillahirrahmanirrahim. Terus bangkainya juga halal. Tapi kalau bangkainya itu sudah berat, Pak. Sudah berat yang berbahaya bagi kesehatan. Oh, itu haramnya lil ghair namanya. Haram karena hal yang lain. Padahal itu kamu nyembelih ayam. Itu salah itu. Tapi jarno wae ora ning gone freezer. Ora ning kulkas sing dingin. Dingin banget kudune. Genep 3 dina bosok. Bahaya dimakan. Itu jenenge haram lil ghair karena ada aspek lain haramnya. Yo karena busuk mau. Busuk. Tapi aku kaget nanti di Pakistan pertama itu di India. Basi gitu. Sana muni basi, rice itu segone basi. Basi itu batinku ya usra kalau dimakan nak cara kene basi busuk to ya. Basi iki jebulane angger masa andalu, esuk basi padahal siape. Dadi wis lewat mangsane ngono kuwi. Mangsane makan ngono basi. Nasi turahan istilahnya basi. Nasi basi kelas pertama ya tak buang sebenarnya baru tak dulu tak suwe-suwe nasi apa ya goreng saja gitu. Asani udah nomor 2 itu tadi kan sunnah qauliyah yang pertama yang berupa ucapan. Sekarang yang tindakan as-sunnatul fi'liyah. Oh iya ini aku cerita ya. Kiai Hamid Pasuruan kuwi mungkin wong takon, kok dadi wali ngono kuwi? Apa lho ning pondok wiridan tok ngono ya. Poso wiridan tok. Hasil penelitian di Termas, beliau itu jagoan. Beliau itu ahli dalam usulul fikih. Kitab Jam'ul Jawami' itu kitab standar usul fikih di kalangan mazhab Syafi'i termasuk yang level tinggi. Jam'ul Jawami'. Ya seperti ini, tapi ini. Itu beliau mesti mendapat tugas dari Kiai Dimyati untuk mengajar kitab Jam'ul Jawami'. Kelasnya mengajar, nanti kayak omeh hafal. Jadi aku terus guyon, tak ono wong dadi wali kudu ngalim dhisik kudune. Ya Hamid dadi wali ku ngalim dhisik. Jam'ul Jawami' itu kitab angel, usul fikih sing angel. Itu masuk level tinggi. Itu jadi makanan sehari-harinya Kiai Hamid Pasuruan. Jadi beliau mengambil spesialisasi mengajar di bidang usulul fiqh. Mulane nek ana santri kene kon ngaji angel pol sing penting kan wiridane. Wah, payah kuwi. Payah. Sing penting aku wiridanku kenceng ngono. Tapi niru sapa njuran arepan. Nek niru Kiai Hamid tenan kepengin dadi kaya Kiai Hamid tenan yo ahli. Hukum pengetahuan sing top. Usul fikih iki di Jam'ul Jawami' sing rong jilid iki carane tak coba kasarane diuntal Malang ngene. Saking ngapali saking pahame beliau spesialis mengajar itu. Di luar itu, yo ngaji ini mempeng tapi olahraganya apik. Beliau adalah termasuk pemain sepak bola top pada zamannya di Termas. Nah diudek ngono kamu rasa ngoyak kalau bola nih. jagoan sepak bola beliau. Orang jagoan nonton TV sepak bola ada. Jagoan main asli main di lapangan. Main di lapangan langsung. Nah, itu Kiai Hamid Pasuruan.
Jadi ana sing pengen niru, wah aku pengen dadi kok Ki Hamid keseruan. Ya kono bal-balan kono, tetu-turu kono. Samping kuwi kono ngajimu mbok pol tenan. Aja mung wiridan tok payah. Karena wiridan tok malah kok bensin malah dadi payah. Wiridane oleh ijazah karo dukun sisan bar wis. Ya, jadi aja kaya ngono, niat ngaji ngono lho, pondok niat ngaji. Soal besok jadi Ki Hamid alhamdulillah muga-muga ngono to. Kaya Ki Hamid. Aja ngandalke wiridan. Ngomong Ki Hamid Syekh Sugeng ngono kamu ditutuk tekene ngono. Ini lu aku tapi kok ora pinter ngajimu. Gua anggap nomor 17 ngaji, yang penting wiridane tuk-tuk kalau Ki Hamid kira-kira. Sayang Ki Hamid itu wafat ya dah. Wong saya Sugeng diatur rawuh mrene kon pentungan tutuki ngono bisa saya. Sing ngandalke wiridan tok tuk-tuki buanter iki. Lan tuk sing buanter ngono ben kapok. Ben goblok ora terus-menerus gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Niku santri-santri nak pengen niru sira sunnahe wong-wong kaya ngoten niku Ki Hamid iku ngajine tenan. Ya meskipun diselingi karo bal-balan, ora kok turu andalane dak. Ya. Asani as-sunnatu fi'liyah. Ya uta sunnah fi'liyah iku al-af'alu pira-pira tindakan allati fa'ala kang nindakake ha ing allati sapa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Misla ada is-shalawatil khamsi. Hale sepadane nekani salat 5 waktu. Sunnah fi'liyah beliau langsung. Wa ada isyarat sya'airil haji. Lan nekani syiar-syiar haji. Wa qadha'ihi lan oleh mutus Nabi. Bisyahidin wahidin kan satu saksi. Wa yaminil mudda'i lan sumpah wong sing nuduh. Wa qat'ihi oleh motong Nabi. Ya dasariki ing tangane pencuri. Al-yumna kang tengen minar rosahi sangking ugil-ugilan apa-apa itu. Asali sultan nomor 3 itu sunnah fi'liyah. Jadi lan jelaske lewat tindakan. Ana ora ana ngono nak. Asari kuwi saka fakultu adema. Batangan tebling kok ndok foto kok kene. Cara itu keliru. Foto kok kene keliru kok disikot. Meneh kok kene kena kisah ngono. Mula kudu belajar hadis, ora cukup Quran tafsir tok, ora cukup. Asali sultan nomor 3 iku as-sunnatu taqririyah, sunnah Rasul sing bersifat penetapan. Iya uta as-sunnatu taqririyah iku ma barang aqarra wis netepake ing ma sapa nabiyun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarahatan kelawan tegas. Jadi ana sesuatu sing Nabi semerup tapi dibiarkan. Itu berarti enggak apa-apa, boleh. Itu berarti penetapan dari Nabi. Ya. Apa malah kok mulai Nabi malu. Nabi malu dahar misalnya. Itu berarti barang itu ya halalan thayyibah. Ausa kata atau diam seperti Nabi. An ingkari sang mengingkari ma mau. Nabi ora ingkar. Ba'da'an sadara sausai yang muncul apa ma muncul amamahu ing dalam ngarepe Nabi. Kayak kejadian apa jenenge Khalid bin Walid waktu masak apa? Masak bob kayak garangan. Bob. Lah terus baru masak semua mateng wis enak ngono dimasak enak dadine Khalid bin Walid. Nabi pas rawuh diaturi dahar. Monggo
Dar itu nih. Cara Jawa nih. Aku ora biasa mangani wakdop. Tapi kalau ora disalahke. Sahabat sing liyane beda ora disalahke. Manane ndop kena. Ning Nabi ora doyan ngene tok ae. Bismillahirrahmanirrahim. Au hadatsa terjadi ngono ma di asri dan zamane Nabi. Terjadi di zaman Nabi meskipun tidak di hadapan beliau kejadiannya. Wa alima lan wis ngerti sapa Nabi bihi kelawan ma. Au jahara muncul minhu sang ma apa ma barang wa dulu nuduhake apa ma alas ihsanihi oleh nganggep ing atase oleh nganggep apik jeung Nabi wa ridho lan ridho bihi kelawan ma. Misra iqrar sahabiyyin sahabiyya ini halus padane oleh ngekrari sahabat loro Allah ini dia wong loro tayammama kang tayamum sapa sahabiyyin summa wajada nuri nemoni sapa loro-lorone sahabiyyin mau alma ang banyu fa ada mau kembali sapa hadi masalah siji sahabiyyin walam yu'id hal orang baleni ngono sapa alazin mau ba'dal akhari sapa al-khari do sapa al-kharu liyane qailan hal ngendikan liman maring wong lam yu'id kang ora baleni sapa man asabta sunnah wa ajza'at ka salatuk asabta engko telah memperoleh as-sunnata ing sunnah ya kuwi bener sesuai sunnah kuwi. Jadi nek ana wong tayamum terus wis salat lagi ana banyu udan wis cukup ora usah dibaleni. Tapi nek ana wong tayamum durung ngantek salat wis udan ana banyu kok berarti ayo batal tayamume wudu dhisik lagi salat. Nek wis kadung rampung ya wis to. Cukup niku. Asab tas sunnah. Wa ajza'at lan nyukupi ka ing sira apa salatuka salatmu. Lah, itu kepada sahabat yang tidak baleni salate. Wa qala lan ngendikan sapa Nabi lillazi maring sahabat aada kang baleni sapa alladzi lakal ajru marratain. Laka itu kudu sira al ajru te ganjaran marrataini lawan 2 kali lipat. Ganjaranmu double. Kang ngene ya. Wa misra akli babi ya di sana. Lan hal sepadane mangan hewan dob alama idati Rasulillah ing atase nampane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa iqrarihi lan oleh ngakoni Nabi Muadz bin Jabal fi kaifiyatil qada'i ing carane mutus perkara bil Yamani ing dalem Yaman. Waktu itu Muadz bin Jabal ditas karo Nabi. Engko lamun Yaman iku mutusmu piye nek ana perkara sing masuk kepada kamu. Muadz kemudian jawab, pertama kula cari wonten Al-Qur'an pun wonten jawabane dereng. Kalau sampun nggih kula ambil saking Qur'an. Nak dereng wonten kula goleki teng hadis sing sunah jenengan. Nak wonten nggih sampun putus dengan sunah jenengan. Nak mboten dereng kula tingali wonten Quran maupun hadis. Nggih ikra ijtihad summa bil ijtihad. Nyatane Nabi nyarujuki kuwi berarti tindakan itu benar. Wa misrasib syarin Nabi lan hal sepadane oleh gembira di Nabi bi hukmil qaifi kelawan hukume wong sing tukang niti-niti nasab ala wa hakama kang wis mutus sapa qaif bi anna aqdama Usamah kelawan sak temene jelamaane Usamah bin Zaid
iku min aqdam Zaidin saking delamaan-delamaan Zaid ada kesesuaian mbuh piye ilmu qaif iso saka delamaan didelok ini qailan hale ngucap sapa qailan hale ngucap sapa rasul nggih inna hadhi aqdama satune ikilah pira-pira delamaan iku ba'dhuha utai sebagiannya al-aqdam iku min ba'dun sang sebagian yang lain nurun ternyata delamaane bapak iku nurun nggone anak Batakunu mongko ana apa qiyafatu ilmu qiyafah kanggo mau meliti nasab dengan cara mencari titik temu pada delamaan-delamaan iku tarikan satu jalur metode isbatin nasabi kira kanggo netepake nasab kamaroa hal kaya oleh wis berpendapat sapa jumhur fuqaha mayoritas fuqaha ghairul Hanafiyah kang selain ulama Hanafiyah aqsamus sunnah min haitsu sanad ayat itu kesutai iku bagian-bagiane sunnah min haitsu sanadu sang sekiranya utai sanad iku maujud as-sunnatu utai sunnah min nahiyati sanadiyah saking arah sanad iku untean rawi ini mengatakan bahwa hadis ini saya ambil dari seseorang dari seseorang sampai pada Rasulullah. Itu namanya untaian sanad. Iku kismani ana rong bagian endal jumhur. Sunnatun mutawatiratun hiya sunnah mutawatir. Wa sunnatu ahad. Wa indal Hanafiyah lan munggu ulama Hanafiyah iku salah satu aksamin telung bagian sunnatun mutawatiratun sunnah mutawatirah wa sunnatun masyhuratun lan sunnah sing masyhur wa sunnatu ahadin lan sunnah sing ahad. Lah kalau jumhur masyhurah isih masuk kelompok ahad. Wa sunnatul mutawatiratu ka sunnah mutawatirah. Iya sunnah mutawatirah iku ma sunnah atau hadis. Apa sing dimaksud hadis mutawatir atau sunnah mutawatirah? Iya sunnah mutawatirah iku ma hadis utawa sunnah. Rawal riwayatake ha ing ma ar-Rasulillah sang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fil usuri salasatil ula ing dalem apa jenenge abad 3 abad yang pertama sapa jam'un rombongan ulama yang tani'u kang tercegah bil adati ing dalem kebiasaane apa tawatu'uhum bersepakatnya jam'un al-kadhibi ing atase bohong. Misla sunanil amaliyati. Halis padane sunnah-sunnah sing dikerjakan. Al-marwiyati kang diriwayatake anhu sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil wudu'i ing dalem wudu' was sholati was shaumi wal haji wal zakah wal azan wal iqamah. Iqamah kamat itu. Wa nabi halan sepadane kabeh mau al-wudu sak teruse min sya'airid dini saing syiar-syiar agama wa mislal ahadisil mutawatirah lan sepadane hadis-hadis mutawatir bismillahirrahmanirrahim sepadane hadis mutawatirah ka hadisi man kadzaba alayya muta'ammida fal yatabawwa maq'adahu minan nar manut sapane wong kadzaba lamun berbohong sapa man alayya ing atase ingsun muta'ammidan halis sengaja dengan menisbatkan ini dari injil Nabi misalnya padahal ora jenenge berbohong fa yatabawa mongko supaya menetapkan sapa man maq'adahu ing bokonge man minan nari sang neraka
Wa hadis wailul lil aqabi minan nar. Wailun utawi cilaka iku lil aqabi kanggo tungkak-tungkak minan nar saking neraka. Iku gara-gara sering zaman dhisik iku sahabat wong-wong sing kaget do mlebu Islam anyaran iku ngubur sikil bur tungkake ora digerakke, ora digosok-gosok. Nggih. Akhire kotorane isih sikile ora digerakke terus dadi nempel terus. Engko nek wis rampung mbok digebiru ping 100 ngentekno sak jeding. Urung resik. Padahal iku nek digebiru bisa terus digosok-gosok. Gebiru kedua digosok-gosok, ketiga wis resik. Wa hadisi wailul lil aqabi minan nar. Cilaka kanggo tungkak-tungkak sing ora resik oleh mbasuh sikil. Gebyur ngentekno banyu sak polah tapi urung resik. Sebabnya ora di sikil ora diangkat, ora digosok-gosokke. Nek perlu mbek tangan digosok ben resik tenan. Wa ajadu hadhihi ahadits. Utai jumlah ikilah pira-pira hadis sing mutawatir mau. Iku salasumi'atin wa tis'atu ahadits. Salasumi'atin wa tis'atu ahadits. 309 hadis. Sama kaya keterangan ja'al seka apa ma fi kitabi an-nazmul mutanasir fil hadisil mutawatir. Li Syekhi kedua Syekh Muhammad bin Ja'far Al-Qattani. Jadi seorang tokoh namanya Muhammad bin Ja'far Al-Qattani itu meneliti hadis-hadis mutawatir ono pira jumlahe. Namun seketik 309 tok. Ngeten kudu duwe kitab An-Nazmul Mutanasir ngene kudu duwe kudune. Perpustakaan Islam kudu ono. Wa hukmul mutawatir utai hukume hadis mutawatir. Iku annahu satune al-mutawatir iku qat'iyyu subuti. Pasti sae anin nabi sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayufidu mongko faedah apa al-mutawatir al-ilma ing ilmu wal yaqinan keyakinan wa yakfuru jadi kufur sapa jahiduhu wong sing mengingkari mutawatir. Jadi nek wis hadis mutawatir harus diterima. Ora ini pirang-pirang ora mungkin ngapusi kabeh. Wis to. Sangat mantap. Warajihu te pendapat sing kuat fitahdidi dhabiti ada ditawaturi ing dalem membatasi jumlah hadis mutawatir wa ar-raji iku ma barang hasolakan hasil apa ilmu wal yaqinu lan keyakinan indahu mungge wong min aqwal mukhbirin saking ucapan-ucapan wong sing aweh berita. Duna tahdidi adadin maksus hale tanpa membatasi jumlah yang tertentu. Pengarang kitab ini tidak harus 309 hadis. Bisa lebih, bisa kurang. Yang penting mana hadis yang menimbulkan keyakinan. Tidak mungkin itu ada kepalsuan. Maka itu masuk kategori mutawatir. Wa sunnatul masyhuratu utai sunnah sing masyhur. Iya ya sunnah masyhurah iku ma hadis. Rawang riwayatake ha ing sunnah masyhurah anir rasuli sang rasul sallallahu alaihi wasallam. Sapa adadun satu bilangan. Lam yablugh kang ora durung tumeka sapa adat jam'at tawaturi ing rombongane mutawatir. Kawahidin kaya mung siji tok wis neni utawa loro nak wahid ya ora. Suman tasyara di awalnya. Suman tasyara nulis mudar ngono hadis fil qarni tsani di abad kedua. Ba'da sahabat di sause era sahabat.
Panat fatana kola mongko saling menukil hu ing hadis sapa jam utawatur rombongan mutawatir, tapi awalnya tidak mutawatir. Alladzina yang akala yutawahamu ora diduga apa tawatuhum kesepakatane alladzin alal kadhibi ngatasi bohong. Wala ibratalan ora ana perhitungan kemujud il istihari maring kemasyhurane hadis ba'dal quruni salasatil ula sause abad-abad ketiga yang pertama. Misal hadis innamal a'malu binniyat wa hadis bunyal islam ala khamsin wa hadis la darara wa la dirar wa hadis al-mashi ala khufain musab mengatasi sepatu loro wa hadis rajm dan hadis rajam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal farqu ta perbedaane baina hadzal naui antara ikilah macam hadis masyhur wa baina malan antara hadis qablahu sadurunge hadzal nau iku anna jam'at tawaturi satune rombongan mutawatir iku mutahaqqiqun atau mutahaqqaqun dinyatake tenan fi halaqati sanadi asal uwa ing dalam lingkaran sanad tiga sanad yang pertama. Terus yang pertama salas al-ula yang pertama, yang kedua, salisan ketiga. Fil suri salasa ing dalam masa tiga tadi itu abad 1 2 3 fi sunnatul mutawatirah. Wala tawatur lan ora mutawatir iku maujud. Fil halaqatil ula ing dalam putaran pertama di era sahabatnya tidak mutawatir, hanya 1 2. Meskipun setelah itu mutawatir rombongannya, itu kategorinya bukan mutawatir, tapi kategorinya hadis masyhur. Fi sunnatil masyhurah. Wa hukmu sunnatil masyhurati utai hukume sunnah sing masyhurah iku anaha satune sunnah masyhurah iku qat'iyatus subuti, pasti keabsahane ani sahabati sange sahabat, pastinya sampai sahabat tak, tapi alladzina yang akeh rawau wis padha ngriwayatake ngono sapa jam utawatur ha ing atau alladzina yang akeh rawau wis padha ngriwayatake sapa alladzina ya ha ing sunnah masyhurah. Walakinna tetapine sunnah masyhurah iku laisat ora ana apa sunnah masyhurah iku qat'iyatas subuti, pasti tetapnya anir rasul sang rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada hadis masyhur kepastiannya sampai sahabat tok. Nah hadis mutawatir kepastiannya sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelasnya beda. Hadis masyhur itu biasanya di awal-awal tidak mutawatir, tapi berikutnya nanti mutawatir. Satu sudu mengkawe faidah menapa qat'iyatus subut bagi yang mutawatir mau atu makni nata ing ketentramane ati. Wa lan dugaan al-qariba ing kang cedhak. Oh, ngeten mon. Satu sudu mengkawe faidah apa sunnah masyhurah. Sunnah masyhurah ada nilai lebihnya lah dibanding tidak masyhurah gitu maksudnya. Ada ketentraman, wazannal qariba dan dugaan yang dekat minal yaqini sang keyakinan. Wa yafsuqu lan dadi fasik tapi tidak kafir. Sapa jahidura wong sing mengingkari sunnah masyhurah sing kados niku. Wa yukhassasu lan ditaksis biya kan sunnah masyhurah apa amul Qur'ani umume jawil Al-Qur'an wa yuqayyadu lan diqayyidi biha kan sunnah masyhurah apa mutraquhu mutrake Al-Qur'an ka sunnatul mutawatirah. Wah detail tenan kitab ini, salut saya, salut nggih, detail banget kitab ini nggih. Jadi sampai kepada
Sunnah masyhur yang model ngono mau sing sampai sahabat itu mutawatir katakan, tapi sahabatnya sendiri hanya 1-2 tidak mutawatir. Itu masuk kategori sunnah masyhur. Menimbulkan fasik yang mengingkari, tapi tidak kufur. Tapi kalau mutawatir semua sejak sahabatnya sudah mutawatir, itu kufur yang mengingkari. Ini teliti tenan iki, apik. Ya, detail teliti. Top kita pikir wis. Tidak meninggalkan permasalahan ini. Sunnatul ahad. Sekarang sunnah ahad. Utai sunnah ahad ya sunnatul ahad iku ma hadis. Orang riwayatake ing masuk ani rasuli sang rasul sallallahu alaihi wasallam. Sapa ahadun wong ijen-ijen sithik-sithik. Kawahitin kayak siji wis ini terloro au jam'in utawa rombongan tapi lam yablugh kang durung tumeka apa jam'un hadd tawaturi ing had ing batasan mutawatir. Wa aktsaru ahadis mayoritas akeh-akeh hadis iku ahadun jenis iki ahad. Batu samaran diarani apa ahad? Diarani khobarul wahid. Kalau ana istilah khobarul wahid itu maksudnya ya hadis ahad, khobar yang rawinya 1 atau lebih, tapi tidak sampai mutawatir. Wa hukmu wa ka hukume sunnatul ahad iku tufidu. Iku ana sunnatul ahad iku tufidu. Awe faedah napa sunnatul ahad azzanna ing dugaan. Dugaan kuat nggih, tapi lal yakina ora keyakinan. Wa tumakninah lan ketentraman batin durung. Bahya mongko utawi sunnatul ahad iku niyatul wurudi. Hanya dugaan sampainya. Ani rasuli sang rasul sallallahu alaihi wasallam. Laki yajibu tetapi ini wajib apa amal ngamalke biya kelawan sunnatul ahad, tapi tentu kalau yang sahih itu saja atau paling tidak hasan. Lal i'tiqad orang meyakini lisyaki karena ana keraguan fi subutiha ing dalam keabsahanane sunnatul ahad. Kama kaya barang huwa tema itu ra'yu jumhuril ulama, pendapat mayoritas ulama. Li anna hadza dhanna, karena saiki dugaan iku rajihul wuqu menang kemungkinane. Bima kan barang tawafara. Jadi tercukupi ngono apa ma ladar ruwah ana sandinge pira-pira rawi fil hadis. As-sahih yang sahih iki. Tentunya hadis yang hati-hati yang rawinya sahih. Ya. Minal adalati rawinya punya sifat adil. Wa tamami dhabti lan sempurna ketelitiane, baik ketelitian dalam hafalan maupun ketelitian dalam penulisan. Wal itqani lan yo teliti padha wae. Wa rujhani dhanni wa rujhanu utawi menangi dugaan-dugaan kuat iku kafin cukup fi wujubil amali ing wajib ngamalake sunnatul ahad. Jadi hadis yang sahih maupun hadis hasan itu menimbulkan dugaan kuat saja, tapi itu sudah cukup untuk di landasan amaliyah kita. Walhamdulillahirabbil alamin.